Ajaran ini nyewuhke lho, aku alon muni ndarani kemayu nek banter megala. Ayo sing sak normale rasa ganggu, Pak. Ngono wae penak berasa ganggu. Aku ki ya biasa lho, menurutku ki jenengan wae sing anu. Wis terus gawe. Terus ngopo? Tembange kuwi kok adus aja. Tekan ngendi mau ya? Ah, lawung. Tuk Mas, tuk wae. Wo, kirim salam kagem Mbak Tatin. Oh ya, saka sapa? Asmara. Sapa nih? Sapa? Fanmu. Sapa? Alah kok entok koyone. Aku gak kenal. Asmara adine lagi. Hai. Lagu lama. Asmara. Bola-balik wis cases-cases. Ces piye? Ah, iki tulisane SMS anggere krungu suarane Tatin ces. Loh. Anggepe kowe simbal apa?